Sugeng kinjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Pon 2 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer gundelaning gesang, gundelaning gesang. Para adiyuswa, ing lampah gesang kita betahaken gundelan ingkang kukuh supados gesang kita karaos ayem tentrem. Ananging kadangkala gundelan gesang kalawan mawujud dados brahala ing gesang kita. Contonipun kalenggahan, bondo kadunyan, kepinteran lan sak piturutipun. Senadyan sedaya punika saged paring wangsulan tumrap kahanan lan kabetan gesang, ananging menawi kita boten waspada, sedaya gundelan punika malah ndadosaken sesambetan kita kalian Gusti sangsaya tebih. Yesaya 51 ayat 9. Wong kang gawe reca iku kabeh tanpa guna, sarta barang-barang kang disenengi iku ora ana paedahe. Kang nyembah reca iku padha ora deleng lan ora sumurup apa-apa, mulane bakal padha kewirangan. Nabi Yesaya paring pameca tumrap bangsa Israel ingkang pitados dhateng kekuwataning reca. Sejatosipun reca punika karipta dening tanganing manungsa, boten gadhahi daya kekiyatan, boten saged ningali mirengaken ngraosaken menapa malih badhe paring kawilujengan dumateng manungsa. Pitakenanipun, lajeng kenging menapa dipun sembah kanggih Nabi Yesaya, tiyang ingkang nyembah reca punika tiyang ingkang boten wicaksana, awit nyembah titahipun piyambak. Pramila sok sinten tiyang ingkang nyembah reca punika sejatosipun boten wonten ginanipun, awit piyambakipun boten pitados dumateng Gusti Allah. Miturut Yesaya, ingkang kedah dipun sembah manungsa punika namung Gusti Allah ingkang nitahaken jagat lan sak isinipun. Namung Gusti Allah ingkang ngrimati lan paring kawilujengan dhateng sedaya titahipun. Para adiyuswa, sumangga kita niti priksa gesang kita, menapa kita tasih ngandelaken Gusti, menapa kita malah ngandelaken brahala ingkang mawujud kasugihan, kepinteran, kalenggahan kita. Saking ngriki kita kedah mbikak manah lan pikiran kita, nyenyuwun kekiyatan kawicaksanan dumateng Gusti, supados kita dipun tebihaken saking mawarni godha rencana ingkang saged ngrisak nebihaken sesambetan kita kalian Gusti. Monggo kita tansah pitados namung dumateng Gusti Allah, awit namung Gusti Allah ingkang dados gundelaning gesang kita ingkang sejati. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken amrih kawula tansah gundelan dumateng paduka, awit paduka ingkang nitahaken kawula lan ingkang milujengaken kawula ing tata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, wilayah gangsal GKJ Magelang, ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Bapak Suparmin menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalo pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati, warga GKJ Ketandan, ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah operasi ingkang sampun katampi menika ndadosaken Ibu Budi Agus Setyawati menika enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman, ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados
paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon. Amri Ibu Sunarti menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen ingkang kala wingi sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka boten nigakaken paduka badhe tansah mari kegiatan lan enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon. Amri tetiganipun menika enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.